Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. HP niki tak cas aku nyuci. Aduh, aku rung telepon ki aku. Pengen teko Padang. Aku ngepel lho. Aku rung telepon ki ngresikin jopo. Ben ora rasane jelas. Piro Bu? Iya, Mak. Halo. Ya. Wong kelalinan tuwa. Ora sih, Mak. Pikun Yo. iki karo Koyone Walah, awake dhewe rung menyatu, Mak. bro. Kembero. Lah, mamah dhewe yo terserah ayah. Berarti kan urung nyatu, Ra. Yo sesuk kan menyatu to ya. Oh. Mama ngerti. Tapi ya. Kan Nah, anut ayah meneh. iya toh. Ora apa mamah ki isih ragu karo aku. Mama, Halo. mama apa isih ragu? Isih kurang percaya. Apa isih Yo wae. kurang percaya karo aku? Percaya sing ora percaya. Lah kok rasane mamah ki iya yo. Nyemplunge ki kok terserah ayah. Lah wong aku anut mama. Yo. Hmm? Lah aku Iya. iya, Mas. Halo. Halo, ayah wis resik iki. Lah iki wis rada santai kan. Yo wis aku ke tangi bar subuh ke lho ya, mengiran mobil sampean aku turu meneh. Nanti lo kayak mobil sampean iki aku. Tahu jam setengah 10 kurang. Apa? Mama ngebel aku lah. Ini jam piro kae? Ayah sini ngomong udah mangkat kerja. Iya, jam 10. Aku. Jam 10. Aku ngelilir kae. Yo. Tuh terus banget terus aku mlebu meneh turu meneh. Kumulan sarung sing biasa sampeyan. Ora ngene lho. Apa? Iki kan pirang-pirang dino. Bahasane iki. Mama yang bergabung terserah gitu. Ya padahal dhewe kan yo carane wis menyatu. Iya. Lah nek mama terserah ayah ngono kok kalingan meneh. Hijab iki pakai putih kalingan. Nek kan ini. Ya sih kan ki jeneng ning omah wae. Iya, Mbak. Lah yo, nyok emang sing ngono kuwi. Udan ini kan jeneng ning omah wae to. Ning omah wae nyawang pinyi udan karo nyawang bojone dhewe. Kan enak to. Ya nyawang istrinya sing kuwi gede. Semok. Nyawang sih. Kurang man. Itu apa ya? Iki Padang iki langite Padang. Aku masih nyuci. Kan ngepel resik-resik. Ulan memang ora teko kok. Ono wong teko. Iki aku tang itu. Ngombe ketok Padang lah terus aduh kok aku belum telepon. Ora apa-apa nek nyamene kan nyantai. Ya toh.
Daripada aku nebel gasi, ayah hurung nyantai, suara mesin, duduk aku nebel. Iya, Lagi santai. kondisinya. Iki wis santai, Mas. Wis santai. Heeh. Ri. Ora apa-apa ya. Ayah kangen kapan? Rene kapan? Kok kan ono sing kangen. Nah, aku ki kangen terus lho, Mas. Aku kangen terus. Dek mama kangen terus. Iya. Lah yo, ngene lho ya, kangene mbek aku, engko kelone karo bojomu. Kan enak udan-udan. Ini lho, Mas. Mama. Piye. Rasane mama. Rasane mama ki yo kan ning gone aku. Oh, iya. Mudeng ora? Mudeng. Mati ora? Heeh. Lah aku kangen mbek mama. Iya. Aku kangen mama. Iya. Tapi mama dhewe ora kangen mbek aku yo ora tekan to, Mas. Yo kangen tuh yo, ora kangen ke piye. Lah mama yo aku ngerti mama yo kan. Cuma kan mama kan terserah aja. Lah saiki sing rene kan ayah. Iya to. Yo kangen banget kok ora kangen ke piye. Kan. Iya, yo kangen lah. Biasa 2 dino, 3 dino tunggu. Bengi turu dikate. Yo aku malah ambek turu nih toh. Jam 10 mangkene meneh. Jam 8 kete aku mlebu turu. Banjir jalane koyo kali lho ya. Iya, Mas. Ya wes. Ya ayah malah kerja udan toh. Udah. Ya saya kok aku telepon kok urung banget kok diangkat. Nah, kepengen ngangkat kok. Aku kan renak nggak nyonyahmu. Wong isine ning omah ya wis. Katane wong isine ning omah ra penak. Iya. Suara kencang loh Mas. Iya, Mas. Iya. Ini kan turun jam. Jam 8 turu kemudian sarung. Lilir mesin ayah. Ya wis. Sehat-sehat. Ya, Mas. Iya. Ayah sih juga ayah. Sering bersyukur ya. Iya sayang. Sering nih. Iya. Naik keheningan mah. Iya sayang. Semua ayah main sore ini untuk rezeki ya. Ya, Mas. Assalamualaikum ya, Mas. Jangan. Sayang mama. Iya. Ya.